sayang sadurunge lunga weneho wektu aku ngesun pipimu lan ngelus rambutmu sayang sadurunge lunga kau wenehi wektu ben ngagep awakku sakuate rindumu aja lo ojo nganti suwe konmu ninggal aku ono kene tak calon mong sedelo ae ora salawase tinggal balik sayang sadurunge lunga wene ana wektu aku ngesun pipimu lan ngelus rambutmu sayang sadurunge lunga tak wenehi wektu pean ngagap awakku sakuate rindumu tak jalo ojo nganti suwe konmu ninggal aku ono kene dhewe tak jalo mong sedelo wae ora selawase tinggal bali rene sayang sadurunge lunga wene ana wektu aku ngesun pipimu lan ngelus rambutmu sayang sadurunge lunga tak wenehi wektu pean ngagap awakku sakuwate rindumu tak jalo ojo nganti suwe nggonmu ninggal aku ono kene dhewe tak jalo mong sedelo wae ora selawase enggal bali prene sayang sadurunge lunga tak wenehi wektu pean ngegep awakku sakuwate rindumu jalo mong sedelo wae ora selawase enggal bali mrene apik topine apik bibit iki yo iki nganu dito iki tangan sono ora ya aja diplok jari met wis kok ngomplokan po met bocah wingi tamut kesetrum aku sale dimut heeh alhamdulillah lepe wah apik met ora iki kok nangis iki mede ah ya saiki uluk salam uluk salam sik kowe apa aku ya kowe apa aku
Telu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bosu sop cai talkeh iki ngontale akeh iki. Ora. Pak, kowe apa aku sing sambutan ki? Ya kowe. Ya, aku tak meneng wae wis. Ya. Kok bagian nganteni aku. Hah? Bagian nganten. Ya wis. Ya aku bagian ngaji wis. Ya wis. Innallaha Pak Sobi. Sik. Ya wis yo. Ki apa iki? Oh, Kusuma Rimba. Oh. Anu lep, alhamdulillah lep, mau wis udan terus saiki terang. Heeh. Ayo, aku ngasih ora nggo sempak kok. Hah, mundur ra sempak aku mau. Talke kono iki. Sesuk nek nganu iki mesti ono. Heeh. Wis bolong to sempake. Heh? Wis bolong to. Sambutan ge tuan rumah, kowe jatahmu. Ya. Aku wis tok salam. Oke. Pangarsanipun dumateng para rawuh sedaya. Ingkang tansah menghormati kula. Ingkang kula hormati. Ingkang kawula hormati. Hah? Kuwi kuwalik. Lah aku mau apa? Ingkang tansah hormati kula. Nah, hormati kula. Tuan rumah ki ngundang sapa? Ya saiki baleni. Pangarsanipun dumateng para rawuh sedaya lan bapak ibu dumateng sedaya. Ingkang tansah menghormati kula. Oh, sik. Hah? Tukang orjene ge emplok-emplok. Oh iya. Sadonge terus ngono. Linong, Iya, wah Oh, bae. Riko sing anu aku sing ngomong. Yo. Aku udah mlaku. Dumateng dumateng pangarsanipun para rawuh sedayanipun kok sik dumateng pengantin kekalih Dumateng we. Kowe sing anu. Para dumateng para rawuh sedaya. Injih sakmenika pengantin saringgit sing setunggal kaya kethek, sing setunggal kaya monyet. Nggih menika cak Allah. Lagi niki pengantin kok anyang-anyangan ning mlaku. Sing siji wudunen, sing siji anyang-anyangan. Ya. Banter. Mlakune. Soelo tansah kandro-kandro pamrino wengi tansah kandro-kandro Ya sakmenika pengantinipun ajeng dadi. Ya. Kosek. Rene. Apa? Apa toh? Elo tansah kandro-kandro pamrino wengi tansah Rupiah dasar kepara nyoto kandrong tumatine kemampuran Ketok irung panas. Kosek. Sik, saiki joget sik to. Heeh. Iki jarene ana gerakan anyar. Jal aku tak delok sik. Nah. Ya wis, Met, kowe sing nyiapke.
Kowe sing nyiapke to. Aku sing klagokke. Yo. Iki Mas do takon iki apa to, Mbak? Ora tau latihan ketoke kok. Aja lho apa? Tetep Heeh. Teko kuwi. tak ngetes suarane aku. Heeh. Aku wis gorah wingi yo. Gurah. Yo. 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 Met. Memet. Iya. Iya. Hah? Sapa? Kowe ora ngompol, Met. Santai wae nggo pempes. Ngati-ati, ngisor torok ana senge. Rang tang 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 tang. Yo. Yo. Yo Mas Yo Diput. wis yo. Nadane Z. Yo nadane Z yo Mas. Mas ya. Yo. Ayo prokon. Ayo prokonco ngawerono Rukune Islam yaiku 5 Sahadat loro rukun kang siji Bisa sira kelawan ngaji Pindone lakoni salat kaping telune bayar zakat ping poso ana ing wulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun kuasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudaya atas dawuhe Gusti Pangeran. Ambiar. Wis nyanyi sapa ngono kuwi? Oh, sing nyanyi sapa to? Biasane ora Mas Iqbal Rumasien no. Heeh, biasane. Terus iki Iwan Fals. Balas. Pol. Iwan Fals. Iki apa? Wajibnya kok mlaku sik. Kowe takoni ngarep. Kuwi lho. Hah? Kepiye? Kowe Nisa Sabian po? Nisa Sabian. Kowe takoni ngarep. Arak mlaku apa nganu meneh? Rodat. Yo. Oh! Ngapa ya? Ya ora apa yo. Ngapa ya, Kang? Ya. Kowe disawer ki 2000 kowe. Lumayan to. Rokok kretek loro. Ya Allah. Kok ketek. Kok nyumuk wi. Tumpah segane. Oh. Tumpah. Kayak Mas Zidan. Kayak lu Mas Zidan, kayak lu. Met, kayak lu Mas Zidan, kayak joget.
saya lagune. Ya wes mlaku yo mlaku. Ora. Kuncine apa hati aku? F. Ora nyono. Oh. Ya. Kipas cari angin. Asik. Memet lepas cari yang lain. Anjay. Ngombe kopi nang wis maoni ijis. Apa ora cedhek. Ngombe kopi nang isor wit maoni. Asik. Terus suwe ngancani mah ditinggal rabi. Anjay. Gedang kluthuk semende pager. Oh. Dipempuk. Iki bokonge seger. Apa seger wong perminen kok. Apa? Ge nganten. Wah, ndi ge diseret. Deleh rene. Ah luweh rene Dit. Ora mek numpangke ndok wae. Yo tungake muga-muga ngantene sing lanang wedok dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Cepet demomongan. Alhamdulillah paring udan iki artine lho, Let. Ben lancar rezekine dibres ngono lho. Aku mau udane mandoke mengkeret. Mengkeret sebul lho ki. Iya. Udan-udan tengah sawah golek iwan teri. Asik, apa? Edan-edan aja salah, cewek akeh sing ngantri. Ngeplaki maksude. Apa? Ngombe limun. Nawek naoni. Asik. Anake gendeng lek seri. Anake gendeng lek seri. Lek seri ki, sih. Anake lek seri. Kesek yo. Oh, apa meneh? Apa wis ora kelingan sumpah janji marang aku ngatur sineksen lintang rembulan jarene tresnamu mong kanggo aku Wis nganti telu Apa kae? ora nyono ora ngira kowe medho talining asmara tresnaku kang tulus suci rambut joko malah blenjani apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu nadyan apa jroning ati nanging aku
bisa kancane lilo atiku wis lilo najan batin ku keloro-loro nanging aku ragu mergo atiku wis kepecut tresno ora nyana ora kira kowe medhot taline ngasmara tresnaku kang tulus suci rambut joko pala komplit jani opo pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu najan apa jroning ati nanging aku ra bisa ngoncati lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ragu mergo atiku wis kebacut tresno sik kalau aku tak nyalet cah cilik ngene ya matur suwun gak mau kae toh engko ge tuku pop es kuwi ora mbok niku rampungan meni sak jarak nuwe pop es tok nggih oh iya iya kurang 1000 apa sih 5000 ora nyono metenteng wae yo rong gareng masih bareng-bareng mandolanya Gus Mariba Mas Toyib ngarep pisan lagune apa? Ya Irfani. Oh. Apramila ngawur bingung lah nek dingati ngono wajik ngae iyalah wong garonge mek nyuti oh weh rebet kuat gatu 3 2 1 ya yo 1 2 3 wajib ahem lanang wadon lurung ilmu wajib ahem lanang wadon lurung ilmu ojo liren yen turung rusak bodomu ojo liren yen turung rusak bodomu wajib ngain lanang wadon lurung ilmu wajib ngain lanang wadon lurung ilmu ojo liren yen turung rusak bodomu ojo liren yen turung rusak bodomu Rabi ku asale agawe wanak Rabi ku asale agawe wanak dinar maksuna gitar maksuna nulungi bareng sembayang gitar maksuna nulungi bareng sembayang nulungi bareng sembayang api emet latihan geriki entek ke apa laku
Nanti saya. Irfani. Gelem. Tawi Irfani. Iya ikhwati ronce kembang wangine mumpiar ku bilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang wangine mumpiar ku bilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo lenggah ingkang sekeca urip ira ning alam donya urip iku ora kena semaya. Ya Irfani ronce kembang wangine mupya gumilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya ikhwati ronce kembang wangine mumpiar ku bilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo lungguh ingkang sekeca urip ira ning alam donya ora suwe ora kena semono. Met. Kowe seneng dipayungi wae. Dipayungi Met gelem. Neng kono turu ya dipayungi. Mun sirahe. Iki apa? Apa iki? Awe. Mafailatun. Nyilara terus anjir. Sakit lempor. Woi. Yo. Siap, gerak. Yo. Gerak. Wes sip, wes. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga.
melu-melu lho. Kae jane. Kae lho. Lah sing ngatung iki sing ngatung. Ha kuwi. Wes ai. Wes ta? Wes. Wes ta? Wis. Hah? Apa meneh? Hah? Bubar jalan? Yo. Wes saiki ganteng-ganteng. Ora, iki kolo-kolo rasa gujaran. Yo, heeh. Kurba iye. Kurba putra. Oh, arom manis. Arum sopo? Anake komedi. Pramila monggo para rawuh sedaya sami amreti ilmunipun agami al-Islam dumugi mati yang gesang wajib lampahi dawuh zat kang maha suci tegese suci pundan kita Gusti Kanjeng Nabi pangandikane tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal mati ilal lati kulati kiti yang jabi. Pramila monggo para rawuh sedaya sami nguti ilmunipun agami al-Islam dumugi mati yang kesang wajib lampahi dawuhe nate
suci tegese suci mundane kita Gusti Kanjeng Nabi pangandikane thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimatin innal badilal lati kula niki tiyang Jawi opo lep opo ngopo lep marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK hayati dan amalkanlah Pancasila untuk negara hidup gotong royong makmur dan dambakan rumah sehat sentosa dalam rumah tangga terampil dan indah telah berpribadi bangsa terampil dan sehat kembangkan koperasi jagalah lingkungan dan sekitarnya aman dan bahagia keluarga berencana rumah sehat berjaga. Indonesia membangun segera membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK hayati dan amalkanlah Pancasila untuk negara hidup gotong royong makmur sandang dan pangan rumah sehat PKK. Kok wis lep? Wis lah. Wis. Pun nggih Pak nggih. Nggih. Pak ketuane. Laju. Ya. Gambare kon gambare iki gambare. Kata-katane. Kata-kata diwaca wi. Mineralke kepiye? Ana kata-katane lho, kata-katane. Heeh. Mi. Oh, mi, Sapa? Pak. Nggon Newton. Wis lek. Ya ya. Napa panas kok? Yo. Dhewe mlebu. Yo. Ya. Hah? Iyalah, alah. Santai Joko. Santai Mas Joko. Ya wis. Copot sik. Monggo, Memet sik. Deng. Salto. Deng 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 deng. Rapaan.
ayo nekopyo gawe kumon rukun sarta rukun akeh kang kayung-yung dadi srana iku datan jemu nyawiji ing panemu condonge kalbu ayon kepyo gawe kubut tekut sarta rukun akeh kang kayung-yung dadi srana iku jatah jemu nyawiji ing panemu condonge kalbu oh Lono sewandana raja muda ing Panaraga siyaga ing yuda lawan raja Raisika ngasta pusakane pacot kyai sambandiman Trabas sing prang pupus sing barok alas robat iyo ae parage tan saya rabe wae iyo wae negara dadi apat kono sewantana raja muda ing Panaraga siyaga ing yuda lawan raja Raisika ngasta pusakane pecut kyai sambandiman Trabas ing prang pupus sing barok alas roban yo wae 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 ya yo jare wis lep jare wis yo wis met urung koprol padahal urung koprol urung salto wis met rasa jadi wis tak keleke ngebian yo wis krenggusan nggih punika wau gedeng Mbak Yanti nggih mekaten wau rodat seni montolan saking kadang-kadang seni Kusumarimba kalian kula tak klep kalian tak memet mbok bilenten kelepatan kula sak rombengan mbok bilenten kelepatan kula nyumpang ngapunten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Met gowo met bedane gowo